kayu, wong so kayu, kuwi si apa guling nang timo. Kalau banyak saluran, ya wis bagus. Panengah panus komatu koro harjun kekasihku. Harjun mo? Iya janoko. Parang setiap bagus. Ojo temanggung dan lumayan kemoros mikir bakal tak gawe liwat. Kutu bali. Awe lanjut, ora awe murid dulu bali bakso. Ora urkala kanan, ora nono jantri guni. Nasing butuh di jemoko. Nasang parentasan apo bagwar opo mana mana aku opo kan talo deni uto mandoro topo kanti wisoyo indriyakso soro maruto mawono polo marago mulo orang hati-hati gus dadap dadap rontok apa bagus. Yeah.
Waduh iya. Mau janjine ora ngene iki aku wegah nek carane ngene iki. Iya piye aja Sumiyanti, Sumiyanti. Kowe tak tinggal mati aja rapi meneh ya Sum. Apa nang sekolah gue kae. Bagian kaya arsono bruho bujleng iblis lanat orang mati di tabelani coro-coro satrio ono paran soko jeneng mua arjuno kwe soko titio kalo tenung telu brojo bilang no pati di kancang gua jaluk mati moro maju Pleno pangendamu balang angleng bleduk wandamu. Sudara Janaka kapiken bambangane keleken butane elek mungsuh padha karo elek ayo lakon tibani pusaka Kangjeng Kyai Singgol Modot ora joget ilat mundi tunggale butane Raja Satria jenengmu sapa omahmu sing dimupuk durung mati tanpa aran ayuh ayo nono iki ditya kala julu menang kataku tak gurani kowe Raja Satria kuwi apa kuwi
puji aja dah korupsi, mergo yen korupsi negarane rugi. Seni bareng wetem bangkit terus rasa ngantuk mripatku. Oh, adek mayar men. Jane aku mau wis mangah-mangah adek mangan kowe lho, bareng kuwi nembang ngono terus aku cocok terus nyang mripat kaya dipulut. Ayo turu. Sirasah perang kowe Kang, ayo wanuan karo aku wong padha kanca seni iki. Iya. Jenengmu sapa? Aku Petro. Jenengku Ditya Kala Muntra Kendho parapaku julu. Muntra Kendho weh, kuwi jeneng gendhing. Iya, aku iki buta seni ya. Kuwi aku ya tau nembang ngono ning ora ngono kuwi ukarane tak bahasa persatuan ben wong Aceh mudeng. Piye? Itu apa itu bunga melati yang ku puji-puji, jangan sampai korupsi, sebab kalau korupsi negaranya rugi. Bagaimanakah itu? Lagi yang terakhir yang ono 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 kui. Iya, cara Melayu ini. Ya begitu, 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 begitu. Boleh karpe dewi ya. Itu lah ngerti karpe genah maknanya itu. Ah, kesuwen dulu. Selak ngetek ke menitan. Kayak rekaman kok. Pelatok bendo ramlowe ada bendo. Buto ini kok ditanggapi, kiki buto galak. Leno catek udah gue mati deh. Bosir ada waris podo, musuh buto galak ki. Tentang gue seneng-senengnya di pelato. Senengnya neng gue dewe. Bidang-bidang ojek udangnya bo. Sebengar di teli gending ay. Bosir gue ya tinggu. Tinggu apa? Kapan ya nonton situasi? Kok ada? Kok ada? Ya aku mau ngetan malah gue gulung.